tulunan kula utawi ponakan kula Dimas Ayu Winong Nawangse saking Tulungagung ponakan Bu Kesi. Dengan sowan wonten Ngadiantara. Iya. Yo, kok pamane wong Jawa ya kula nuwun karo nggih, nderekaken nggih lajeng kondur Pak dan Ramil. Sajake kula kok ngadeg kok langsung anu nggih Pak kondur kok wedi diceluk ya jen. Heeh, wedi kok copet. Kayak iki kok sindene ngadeg neh iki ketok bar iki genti aku langsung kondur. Aja kuwatir, Nduk. Iki malah dawuh saka Mas Warko. Ya Pak Bayan Warko. Iki Bapak anggota dewan diaturi munggah napa panggungan. Nah, nggih. Monggo sinten Pak Sarjono napa Pak Hanung kula nderek napa langsung dua-duanya kula namung badhe tukuri. Nggih, Pak Sarjono nggih. Ingkang pundi nggih piyayine Pak Sarjono? Oh, ingkang anu napa mustard coklat. Sing saka partai PKS Perjuangan mau lho. Nggih. Piyai kok jan gagah pitik sungguh ganteng ngono kok ketok lomo banget ngono ya Pak. Ya ampun. Kayak bedane lebih kita mau. Ketok iki jan koyo berwibawa banget ngono lho Pak. Jan. Iya. Ketoke ngelem-ngelem ngono kok baru wis nyangoni. Ini lek ora nyangoni metu. Oh, pelit cetil. Mboten Pak, kula iki jan kula niki sinden yang bertata krama. Ya. Monggo Pak Hanung menawa Pak Sarjono napa kali-kalipun tinggal mriki wonten pepanggungan. Ayo. Nah, menika nggih. Totok. Lah barang ya. Wonten dawuh menika. Wonten ampun maten apa. Kekewet lho Pak. Kula ingkang ana apa nyuwun dawuh panjenengan. Ana njaluk dawuh kok nyeluk. Niku kan anu dawuh saking Bapak sinten wau Pak Warto. Dawuh saking Pak Warto lho Pak. Kula kan namung meneruskan saja. Itu bukan karep saya pribadi nggih. Menika wau Om Sarjono kaya ana sik nunggu sing nom aku tuwa keri wae. Ayo Pak Hanung sakit malah. Sinden-sinden itu suka yang ini loh Pak, yang agak Sing ganggu baji. Baji. Nggih. Cuman pundi Pak Hanung iki. Banget Selokaton. Selokaton nggih. Nggih. Wonten Kecamatan Bundangrejo tasih kathah nggih piyai sing bersih dusun kados Selokaton. Alhamdulillah tasih kathah. Binjang dalu nggih wonten. Dados niki wulan November niku luar biasa. Nggih, coba jero nggih luar biasa. Mas Rudi nyuwun ngapunten. Oh, niku tangga kula Pak. Wartawan niku. Niku luar biasa diayahi sedaya. Nek awan niku dadi wartawan, yen bengi dadi penggemar wayang. Nggih. Wonten dusun dados ketua RT nggih. Nggih, kula nggih. Pun didemo kali wargane ra medhu-medhu niku. Kalau wau siang nggih kepanggih kalih kula wonten ruang podang Bupati. Oh, ada nggih. Nun sewu badhe iki dawuh napa menapa. nggih. Cita-cita kula niku riyen dados ustaz. Oh, ngoten nggih. Dados menawi kagem hiburan ngeten iki kula niku ajeng yen diwastani mengki sinaune kreping pun gak nang ngerum ngoten. Oh. Lho panjenengan ustaz monggo sakniki tahlilan kemawon. Tahlilan pun kalau wau siang wakane ngoten. Niki kula tak nderek lelados mawon. Ya niki
jenenge Cahat Jaran nggih dibantu nggih, Mbak. Nggih, Pak, jenengan niku ajeng nyanyi gundul-gundul Pak temen kula nggih entring lho Pak ampungan. Sing kula ajri niku nggih, Napa? tembe wingi bar nyanyi mesti dikon nyawer. Mboten kula mboten apa. Mboten nggih. Pak, mboten niku namung guyon, Pak. Perjanjian awal nggih, mboten Namung nggih. guyon apa, Nggih. tapi Pak Dalang niku lho. Apa? Ora aku mboten Pak Estu. Nggih. Mboten sae ngoten niku. Nggih, Mboten Pak Pak Dalang, Pak Dalang mawon tahun ngajeng niku 50% lho Mbak Minong. Nggih. Lah, iki 50% DP kalau pelunasan kan, Pak? Niku lak arah-arahane Pak Dalange. Nggih. Karepe wargane ora ngono. Oh, ngoten nggih. Ang syukur gratis. Astagfirullah, Pak Andrian apa tidak ini Pak Dalang itu harus ini loh Pak, tahu jam Pak Dalang ini segini banyaknya ini loh, ada banyak Iya. krunya. Kalau gratis ya yang nangis bukan cuma Pak Dalang tapi semua kru ini juga menangis. Tapi kan sampun dinawa itu. Nek pun diniati itu semua hal. Nggih, Pak Manut jenengan manut kali warga mriki. Kalone kalon ngarep enek dalang si ludes. Lek ngarahne iki pinter men Pak. Nggih. Kesane umang sedaya niku Pak Kepala Desa, ya, Pak DPR gitu sih. Kabeh gen kuman, Nggih. gen iso kuman nyatus-nyatus kabeh ku gen munggah. Wah, Niki pane diparingi ninggal katresnan ngoten masuk mboten niki. Niku Pak. niku malah kosong niku. Niki ciri khas Winong niki. Kula niku pun ngertos. Nggih. Kula nyuwun niku, perkara kula niku nembe ajaran. Aja-aja jenengan sok mirsani teng YouTube Winong nimbang niki. Kula niku pados HP nomor HP-ne pun mboten pikantuk. Jenengan kados gawe kula to Pak. Napa kula paringi sakniki jenengan wonten betah napa lho jane menapa wonten ajeng. Napa ngoten Nek to? Pak Budita kan kula wis duwe saka ngene Mas Akbar. Oh iya. Nggih. Iya kalau Winong kan karena jomblo jadi nggak tahu mau cerita ke siapa gitu ya Pak ya. Kula lagi nyuwun kalih Bu Ajah nggih pekewo. Nggih. Nggih mungkin gak mau Pak niku. Gampang. Tadi lajeng apa mawi bawa? Lajeng nggih mawon nek bawa niki wau ngurusi kecelakaan wonten. Jan kiai kok iki terdagel barang. Nggih. Niki mangke yang pertama dangdut, yang kedua dipun jaranke. Oh nggih mboten napa-napa. Terus Kan riyen presiden semate, niku Pak. gulung. Anu, ten Ponorogo niki Winong juara nggih ninggal katresnan niku enten salah satu anggota dewan. Niku langsung munggah panggung maringi 1 juta apa 2 juta ngono niku. Ya nggih Pak niku Niku ten Ponorogo. adate Jawa Timur benten kalih adatipun Jawi Tengah, Pak. Nggih. Desa Mawacara. Lagi iki enek Dewan Parto Silat Jaya Indo. Suwake Pak. Jane ngomong ngoten niku anu lho Pak, nggih jane desa Mawacara tapi itu tuh contoh yang baik. Kalau Iya, ditiru, baik. nah nggih kalau ditiru itu tidak salah, tidak ada salahnya dan baik. Iya, gitu. memang betul. Nggih. Karena sekarang eranya efisiensi. Nah. Cocok Pak. Cocok. Nah, dari pejabat dijalui alasannya efisiensi. Harus jadi gitu, efisiensi. Ya. Kalau Bukan masalah, Pak. kalau hari jadi sudah teranggarkan. Insya Allah bulan November hari jadi Kabupaten Karanganyar yang ke 108, Sindeni juga 108 lagi. Perkara regate nyatusan. Yangel lagi ya, ya. Monggo ninggal katresnan. Ya terakhir mateng Pak Hanung ingkang tentang bentuk Winong Nawangsi. Mlebu metune dhisik kandhani lho Mbak Minang. Nggih, nggih. Jenengan niku Lah niku terserah jenengan, Pak. Pengen mlebu Pangkat dados ninggal katresnan supaya katresnane Pak Hanung ora ditinggalake kanggo warga masyarakat sing katon. Yuk.
rasa aku kudu sabar karo murah rasa